Sabrikan bareng. Tapi kan nek mboten ngertos. Nggih. Ngertos teko kesel-kesel ngoten mawon. Awak ilmu kabeh. Awak linu begel-begel linu. Ngertine kesel. Ki ana pasien meneh, Mas. Pak Kuhar, Pak Harombi. wong arepku kuwi. Sederhana. Iya bodoh. Kan kabeh tak Nah, terpilih iki kita tak setengah. kabeh. Ngeten iki rasane iki kadhe disilet terus ya. Nggih ta? Perih-perih berarti. Disileti ngono. Kadhe sileti. Padahal urung tau disileti, ning rasane meh padha. Do taro iki mah. Silet ceres bar. Bulan Lan iki balen mboten kok. Tuh tangane ini sini iki niku ampang ngoten. Lah iki sing go kerja, Mak. Go kerja nggo cai sembarang. Oh. Aku pijet ning ndi ya? Ya ngono lara wonge tak kaploki. Lara ngerti ra masuk. Lho kuwi sing wong Surabaya padha. Piye to? Pengicet lorone. Dalah tak ayo sing tak omongi, bos lara pijete. Sangeterke ning ana dosa-dosa mbek Ayis. Ayis. Tak Ayis ki to. Samsak ki to. Tak terke rono barang ya balik. Lah rampung telepon, pun rampung pun. Ya aku poro. Kalau wae cerita, wah aku dosa-dosa. Kan ngomong to, Mbak. Gase remeh dikondoni, ra mbok idak terus aku ngono. Ya asal seneni ngoten. Padahal ngeten tok lho, mboten sadi penet-penet. Sing penting pas sing lara kok ngeten iki ya. Nah. Ini langsung medal santen iki. Jereng. Nah. Nah. Nek jeneng kula pejeti ngeten ya ora krasa. Lah penak to niki to ngeten iki to. Nah, penak ngeten iki. Penak. Iso kalih mlem-mlem. Ya, jet kesel kok. Nah. Penak to. Nah, tapi nek niki langsung kena lho. Anu wong loro niku nek goleke tangga rono rene nek dereng dugi ya kaya pramari kok. Nggih to kados putus asa. Lah nak gula saged mboten? Nggih saged mangke kan alon-alon medun. Niku adike kula gula. Gula gampang. Kali nek niku lho nek kenging gula jenenge amang padoske nganu niku lho. Napa niku? Apokat niku isine niku lho. Nggih. Isine digombah resi niku digodhog dunjuk. Terus nganu nika miluki niku dadeke sak tangkir cilik ngoten. Genter gulamu. Berapa kali sehari? Nek saged esuk kali sore Heeh. niku. Oh mbak ini kula ampun mantun no. Nggih. Nggih gula ngoten niku. Nggih. Nek wong parah ya gampang nganggo ketan ireng kuwi iso. Wis parah adikku. Sing Lho penting kering kok anu, baca. sing penting